pergantian selang radiator, terus pengecekan oli, pergantian air radiator, semuanya aman, liane aman. Oli steering aman, yes, aman kabeh, aman. Mulane ora dikei hansip, yen isine hansipe berarti kan ora aman. Oh, iki yo entek iki. Kosong. Iya, bayi kok bodal. Iki wah, iki ora bener iki. Oke, wis selesai iki bolo. Wis rampung kabeh. Wis rampung kabeh, tinggal cek. Nah, selanjutnya ngopi. Aja lali ngopine. Iki penting banget ngopi iki. Ngopi iki penting. Bener ngantuk. Apa meneh sing hobine melek wengi wajib ngopi.